Duwe anak siji perawan sisan tur ayu. Wah, tonggo-tonggo iku melok seneng kabeh nek. Lah ya apa? Iki mau pamitan metu jare tuku benang. Genjait. Lah timbangane tuku benang mbok telek ada layangan pedot-pedot sing pedot ngetel kono. Arek iki rek. Arek iki. Lah iya. Cik suwene arek iki. Mun. Loh? Monggo nak, monggo pinarak. Monggo. Wonten damel ta nak? Kok jandur gunung. Tepangaken mawon. Nggih nggih. Nami kula Bob Titipoli. Sinten nak? Bob Titipoli. Nuwun sewu nggih nak. Nggih. Nuwun sewu nggih. Nggih. Rumangsa kula niku jenis Bob tutup poli sampeyan niku. Napa? Bob tutup ceret. Wah, sampeyan niku Gedhen jeneng. nggih. Sing tepak mawon jeneng sampeyan sinten iki sak temene mawon. Kula ta. Nggih. Munawar. Oh, Munawar. Nggih. Nggih. Perlune lan apa teng mriki? Dugi kula gita-gita. Lho, Kita Darsono. kita niku nak. Nggih. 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 Larine rumangsa kula arek mbiting lho kita niku. Lho. Maksude gita-gita niku susu-susu. Oh, kesusu-susu ta. Ngantos kula dumugi ngriki niku sakjane kula niki madosi griyane Pak Tini niku pundi sih? Oh, nggih kula niki Pak Sampeyan niki. Nggih, nggih. Ngono ya meneng. Terus perlu sampean mriki? Sampeyan leres nggak ada anak wedok. Oh, nggih, bener kula. Nah, niki ngeten kula melok takon. Anak sampeyan niku ijen, tasih ijen. Lho, tiang kali nak. Lho, kali sinten? Lah kali kula niku napa? Lho. Didi niku anak sampeyan niku mboten tau enten sing ngrasani ya. Lho, ngrasani iki sinten sing ngrasani niku? Sampeyan sing ngomong sing genah lho. Sing ngrasani sinten mulai cilik anak kula niku kula didik. Nggih tah dhisik. Nggih. Sampeyan kecilik mun tau mangan gadung sampeyan. Maksud sampeyan iki napa? Ngrasani Wah, Dania ya wong iki dipremak. Anak sampeyan iki lho mboten tau dicancang. Lho, sinten? Sing ngrasani nyancang-nyancang niku sinten? Waduh. Mulai cilik anak kula niki kula didik mboten tahu pek pinik barange wong kok sampe dicancang wong niku ya napa? Waduh. Terang-terangan mawon nggih. Oh, nggih nggih. Kula niki enjing-enjing bebelok ala lamar ateges dange nglamar. Tak dong. Kula ngelamar njaluk anak sampean. Ngelamar tegese niku. Kula niki elek-elek nggih jeragan, Pak. Nggih nggih. Nggih. Perno-perno wong diarani wong tiyang nyambut damel kepingin angsal untung. Nggih. Materialan nggih. Kulak kayu. Nggih ndok. Nggih. Nggih kulak buah-buahan nggih cuwet. Nggih mundu. Cek katain. Lho ya napa? Griya kula sakniki tingkat 3. Lah nek kula pun sampean tampa lamaran kula pun kuwatir, Pak. Ya napa? Omah niki terang-terangan benjing isuk jam 4:30 kula rubuhaken pun. Lho, pun dirubahaken, Nak. Lah kula tilem pundi ngen kali anak kula niku. Mboten ngoten, kula bangun nek di tingkat 24. 24
24. Waduh, kedukuran nak. No. 24. Napa? Kedukuran nak. Napa? Dising ndek-ndek mawon kula niku. Oh, nek 24 kedukuran sampean nek ndelok nisor bediting. Diting kula niku. Oh, ndek-ndek mawon. Ndek-ndek mawon. Napa nedhi kula bangunaken omah nisore lemah? Napa ya no? Nisore lemah. Lak padane terwilun mawon. Pun kuwatir. Nggih. Niki ngeten kula secara singkat mawon. Nggih napa nak. Lamaran kula nek pun sampean tampa akad nikahe mben niki. Malam Minggu. Dinten apa? Malam Minggu mben. Malam Minggu mben niki. Nah, Nek ngoten lamaran sampean kula trimo. nah niki sampean tampa. Nggih. Niki peningsete, Nggih, utang, jarik, stagen, bakal rok. Nggih. Niki kemiri kali keluar. Lho, kemiri ini kangge napa? Lho, ya naluri wong tua-tua. Oh, nular. Naluri sampai keliru kula. Oh, ngopo? Nulari. Keliru nak sepunten mawon. Oh, nggih wong tuwa niku kata salah. Sing diarani nek wong pun buka omah ateges duwe gawe. Nggih. Lah niki meroi kang akal bakal dikeki cok bakal. Oh, nggih nak nggih. Lah niki duweke wuwu niki. Lho, bubu niku telek iwak ta sampean niku. Lho ya napa? Duwe ewon-ewon. Oh, ewon nggih sampean terangaken ngoten nak. Nggih, temenan. Pun Pak nggih. Nggih. Nek panjane nek ngoten ngarak kula niki ya napa? Ngeten, ngarak sampean niku nek saged setengah sekawan mawon ya napa. Injing ya, Pak. Lho, niku mboten ngarak manten niku. Lan apa? Olahraga niku. Pelayan niku nak. Setengah 4 sore niku. Oh, nggih. Dadi setengah 4 sore sampean ngarak kemanten digegriya kesanggen kula. Kula suwun nggih, Pak, saderenge kemanten lanang ateges kula dugi Nggih. setengah 4. Oh nggih. Biyada Sinoman, Nggih. penduduk RT Pamong-Pamong. Ning sik sampean niku cacat jiwa napa? Sampeyan lumpuhaken Nggih. mapak lakune kemanten. Oh, ngoten nggih. Kula mriki mboten numpak bemo, Pak. numpak napa nak? Kereta kencana. Waduh, tengah sampean niku ratu ta nak. Lho ya napa? Sing penting niku kangge ya napa sampeyan. Napa sebab sih kula setengah wong kok kait rabi? Nggih. Cita-cita kula nek nyambut damel lumpul-lumpul wong wedok. Cara sakniki kula rabi wong Nggih. wedok kari mlebu kari ngenggoni. Oh, ngoten. Panjen cita-cita sampean niku luhur nggih. Temenan. Wong kepengin kula niki nyuwargakaken uripe bojo. Ngeten sampean niku mboten ada bojo kali anak. Lho kula lak ampun ngomong Ijen? lho Joko Tir kula ni. Wah, nek ngoten nggih kula Iya, trimo no. nak. Kula trimo saestu nek. Saking napa sih kula tuwek ni? Lah ya Napa ana? umur kula ni 17. 17 napa nih? Lho diwalik 71. Wah, kurang 3 tahun nak. Jangkem pun budut. Pun Nggih. niki sampean tampa nggih. Nggih niku kula tampa nak. Kula mboten saged suwe-suwe enten mriki. Nggih. Kula tak balik. Nggih. Kula tak ngedruk lemah ambal pinggir. Wah, sik napa gedhe? Nek enten wus. Napa niku? Sampeyan diteni. Nggih no. Gini ku angin ngalih. Pun lho Pak nggih. Monggo nak. Wah, Nggih. dah. Wis rezeki gak kurang-kurang anakku wis. Kakak, Loh, wana. kamu ngomong ambek sapa? Ijen Nguduroso iki mau ya ana tamu. Lapor, Nguduroso barang. Rezeki kok gak koyo awakmu nak. Alergi larisan ta? Wis ta nak, ora rezeki ana wong lamar ini. Hah? Ana wong lamar. Lama sapa? Sugih. Sugih atik-atik digaekno omah tingkat bapak. Lamar sapa? Ngelamar awakmu. Terus, sampean trimo? Tak terima mbak bapak. Lancang. Loh, kok kon lancang-lancang ya apa sih? Nak? Lah apa aku gak kenal mbek wonge kok diterima? Gak diterima ya apa nak wong kon mak anak mak sitok. Terus, Ono sing njaluk atik wong sugih sisan. Kapan kon bisa ngenakno wong tuwa besok ya enggak saiki kon tak telekno wong sing sugih sing tapi aku cukup. gak seneng pamo, Pak. Loh, kon kok gak Ma. nurut wong tuwa kuwi kon kate Kak. oleh arek-arek sing gak karuan-karuan Wis iku. duwe sisiran dhewe kok. Sopo? Anak arek kono. Iku arek embong-embongan iku. Ya arek ganteng kok. Oh, ganteng iku dikoyat tok kon nak. Ngomong tok sing akeh. Kamu aja ngono lho, Pak. Aku gak keliru, aku pilih aku cinta ya mbak areke. Iku omonge tok sing gedek brus iku. Sampeyan niku emah aku gak gelem, Pak. Wis gak kon. Sampeyan trimo ya. Wis tak trimo. Rabin dhewe. Loh kok sik nak aja. Bapak kok ngerabi apa sih nak? Emah aku Ya awakmu ngomong. kon tetep kawin kudu nurut
bapak. Mau. Lah, mau ya apa? Aku kadung tak terima lamarane. Bapak gak ngerti aku. Gak, kon tetep kawin sekali kawin. Terus. Loh. Gak terus ya apa? Gak gelem bapak orang. Wis ngene ae kon gak gelem pisan kas bapak ngomong. Sekali kawin tetep kawan win. Oh, wis sampe keliru nak. Waduh kawin keliru kawan win. Ayo, muring-muring gopo kabeh kok tak gelem aku. Wis sembo nak. Wis kon. Sampeyan terusno ta? Iya tak terusno. Kon tetep Sampeyan. nurut wong tuwa kon. Ya mbong. Wis mlebu kono. Ya apa jenenge anak kok gak nurut ambek wong tuwa iki. Wis enake engko tak didik sing tepak, tak atur, wis tak tinggal mulih ae. Tak gelem mlebu, wis tak tinggal. Waduh lagu apa iki rek? Sampai bingung iki. Anil-anil kaya sinyo kerembangan kon. Gak ono wis ayem ri. Utang ya sik durung iso nyaur ya. Iya. Sir-siran wis iso petuk. Utang mburi sing penting Tapi- penting sir-siran. Cilakamu iku tiba mburi. Lho ora apa? Lho, masakan niku mangan-mangan gak tau keselak. Hah? Gak tau keselak nek mangan. Ambung sik no masak mangan keselak ri. Padakno. Belajar keselak lah. Wah seneng kancamu lek mendelik iku. Ya apa lho. Masakan niku pirang-pirang dina iku lak ono ah. Ono apa sih? Tanda-tanda pikiranmu ku enak gak enak kan krasa. Ya kadang-kadang lek numpak sepeda ya. Ono tanda-tanda ya gak wani melanggar, lek dilarang ya tetep dilarang. Adidas. Kok niku ngomong apa? Jaket ya Adidas. Lho, ket biyen kan jaket situ. Mosok lo esuk jaketan awan Lho. kentang-kentang jaketan. Lagi pakan demes ta no. Wis tak gulune delok. Apa? Lolo kena ditanduri telo lo. Pakan demes ri. Kumban lo, Wak. Lho, golek utang lek nggo iki lancar ta no jaket iki. Oh, iki pengasihan ngono ta. Iya. Ono apa sih sajake kon kok? Aku jange ngomong ambek kon kok nang muring-muring. Mbelek gak ngomong keliru ya gak mureng-muring ri. Temen dah. Iya. Wis ana paribasane kentek celonoan. Apa? Kuwi komedi ku. Ngawur. Wis tuwek kok cerongoan. Lho, Lho, sapa sing trongon? ya sapa maneh? Kon ngrumasani duwe bapak tangga nek kon gak duwe bapak termasuk kon iki anak lamkoar. Lah kon anak ram daur lah ngono. Dia duwe. Lah iya. Lah apa sih? Bapakmu. Apa? Tak kandhani kon. Bapakmu nu jange kawin. Jange kawin. Ya senak, aku jangan duwe ibu. Lho, duwe ibu. Kaya apa? Ya nek kawin wong liya, Kan sapa? pacarmu. Heh? Pacarmu. Loh, kok meringis wong tanpa sesiung? Waduh. Iya, karena emosi. Mesti emosi tak kandhani ngono emosi kan. Ngomong sing tepat lho, Ri. Lek kon gawe isu-isu kate menghancurkan rumah tanggaku karo bapak. Loh, Kon awas kon. saya kan bicara secara konsekuen. Konsekuen. Ngopo kon saya kesuwen iki. Loh, bapak iku pamit nang Kalimantan jare ngurusi kayu lek gak Ya. sak wulan ya 2 bulan. Iso ae wong pamitan iku lak suatu alasan. Apa karo lek iku sir-sir aku? Loh, gak eru lho. Apa gak kok kandhani? Ya apa karemu? Kon durung tau digedhik wong takon. Emosi ri aku ri. Kon tak Emosi. kandhani malah kon salah paham mbek aku. Iku temenan ta? Gak selamat iya lah. Wis lek ngono ngene. Ucut dadak ya. Aku gembyeng bare bapak. Kon romae lah. Omae, lho wong omae sir aku gak ero sih. Lho, bae kon gak eru, nek kon gak wani rono tak terno. Ngawur aku tak rono. Kon dhewe ta. Tak buktekno. Oh, ya wis nek Bapak kon kok gak sak karepe dhewe. Wong tuwa-tuwas brabas kakek napas. Gaplek pringkilan wis tuwek petakilan. Wah, wis wis iwak limpo, tuwa-tuwa ususe metel. wis gak perlu wong tua iku dilelekno, gak perlu. Aku telah berjanji dan bersumpah meskipun itu orang tua. Ananging. Ananging. Aneh ngopo? Mbuh gak ero.
Wis aku taruh aku. Iya iya, sing hati-hati. Yo, tak tinggal lho. Wah, Kartolo iki nek gak dikiti teko mburi geger ambek bapak niki nggo. Tak tututane ae rono. Bapak aku masih jadi manten, aku gak ngundangi koncoku, aku gak seneng kok. Iya, iya. Meja-mejane ku. Mejane. Ri, ketarian saking ri. Gegono meja kursi telu. Pengiring wis akeh iki. Nuwun. Monggo. Wah, monggo nak. Lho kok nangis ene napa nak? Kok Sing gadah kajat sinten? kula nak. Sampeyan ngajengi mantu. Nggih, Tansal Pak Munawar. Pak Munawar. Waduh, ya nopo, Pak? Nggih. Niki enten berita mengerikan. Mengerikan, Pak. Nggih, isane krididik-idik misalkan. Niki lho Pak sampean waca, Pak. Kula niki bingung campur susah. Lho sampean Sing waca. pundi nak? Niki enten surat. Wah, niki ngeten wos sing ngisor dhewe nggih. Nggih. Kicil lakaan. Nggih. Kicil lakaan. Niki taman kanak-kanak napa ya napa Lah niki? niki napa nak? Nggih. Kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket, meninggal Dominia. Lah niki Dominia. Wong iki wis rada mliru, Pak. Dados niki apa niki? Niki wose Kemanten laki-laki kemanten laki-laki kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket telah meninggal Dominia. Nggih. Sukutika. Yes, sukutika. Napa? Loh, berarti manten lanang mati, Pak niki. Apa Pak? Loh, bojomu mati, Nak. Bapak? Loh, bapak ya apa sih, Nak? Bapak gak seneng kok. Ya napa niki, Nak? Ya Salah napa niki? dhewe. Niki jelas Bapak. wurung kemanten niki lek adik manten lanang mati. Ya worong enak seneng aku worong. Burung ya apa sih? Tabuhane iki apa tabuhan? Loh, ya napa kula pun kadung nyewa-nyewa tabuhan. Mau disidakaken lah terus sinten manteni lanang. Ya Ngeten apa? mawon, Nak. Ngeten mawon. Kula nurut napa terus sampean mawon ya napa sampean nakalaken mawon ya. Terserah manten wedok mau nyok napa Ya karepe. apa, Nak? Ya apa, Nak? Karepe bapak iki disidakno. Heeh. Masih gak ono manten lanang sidakno aku ngon milih ngono ta. Kongkon milih ngono. Bela aku mari. Sapa sih iku melok ae? Sino. Kak, saiki ngene Pak, ning ngono aku sing milih ae ya. Ya awakmu sing milih ae, Nak. Ya apa, Nak? Sik tak pilih. Ya iki ae sing ngeterno surat iki. Lho, Ya. pun guyon lho. Ya napa, Nak? Sampean Ya ya Pak napa? seneng aku. Sampean pun nurut omongnya anak lho. Rezeki apa nggih lek anak bener sampean turut nek mboten bener. Pun tas nak sampean purun napa? Nak Pun nulung ngoten sepet lho, kula niki gelem pun dipek mantu nika. Sinten? Sinten? Kawedanan. Sampean Dadi dadi niki setuju sampean niki. Ya apa kabeh iki? Lho lek aku ngono wis kari nurut. dadi sampean pun purun nggih. Nggih pun saiki. Iya Pak ya, mantene ya. Lungguh jejer nggih. Sampean lungguh Cek. Mantene lungguh jejer. Wadah ayam. Hop hop hop. Cocok ya Pak ya. Ada wis ayam nggih. Wah ngene Pak. Hop hop hop. Pak, lho, Apa iki Kemanten mana? ada pantai. Kena kemanten mana? Lho, Chan. Apa sih iki? Monggo, Dik. Lho, monggo. Kula. Sampean. Lho kok Pak. kon lho. Nggih kula. Iya. Kok sampean iki dadi kemanten? Pak. Lah sapa jeneng kemantene aku? Pak,
Iki ngicik Iki lak mati sih, Pak. Loh, Ya napa? jane mati. Gentayangan ning ngono, Pak. Iki, Pak. Loh, kok jane gendruwo? Iya. Gendruwo. Gentayangan. Gendruwo. Wah, Iya. gendruwo gede. Loh, Iya dhisik. Delon Tolong-bong iki. Kentara, Pak. Pak, delon gak mancik lemah, delon. lho kok mancil lemah. Lho bener wong sepatuan sampean niku nek ngomong pating pecotot. Lho mendelik, Pak. Mendelik lho. Wedi lho aku, Pak. Wong delok arene. Dodono siung e. Tok disiung wong karo gusi tok ngene. Ngen tak dhisik niki nalare yo napa sini iki? Niki lak ngeten wau. Nggih. Kula angsal surat. Nggih. Lah niki Terus sampean niku terus mati. sampean niku Kecelakaan. mati kecelakaan. Sing mati niku sinten? Lah niki Lah niki serate. surat niki Sinten sing damel? Lho niki enen surat Sing damel sinten? kirangan. Sing mriki kula wacan Sampeyan waca ta? Sampeyan waca ta? kabar pentil. Penting. Kemanten lelaki sekarang kecelakaan. Lho, nggih. Nah, nggih. Dirawat rumah sakit Cilaket. Lho, bener. Yang luka sudah dicidet. Loh, Umpama sembuh mestinya bidet. Lho. lho nggih. Terus meninggal dunia. Loh, Lho, nggih, sampean lak mati ta. Mati ya Pun sampeyan. gudo ta, pun gudo. sampean mboten ngerti nek sing damel surat niki. Mboten Tapi semerap. sing gawa sinten? Niki kemantelan niki sing lungguh niki. Niki. Pak. Lho, Lho. Halo. Wodok meringis. Apa? Dadi apa koyo menak jinggo Pak meno? Ya, Pak. Oh, maca apa ae? Engko tadi sik bacaan ta iki. Lah kamu ya. Lah iya, lah apa men dadi apa? Pak tadi kemanten. Lho wis gak usah nanggap ngene-ngene Pak, saiki iki kene. Iki sapa sih iki cata lho? Iki bapakku lho, dadi kemanten mbek sapa? Lho ya iki rengamu. Endi? Ya iki. Ngawur aku tekku dano. Ya, Pak. Nggih. Iki tekku wis suwe dadi. Ini Kartolo nih. Wadah, wak gak ero. Iki bapakmu lah. Iya. Jika aku tamat bapakmu dah kayak manuk terus. Ngisik ta nak? Nun sewu. Sampeyan kula takoni niku terus mboten enggak ada bojo, mboten enggak ada anak. Karep kula niku gara-gara sembodo ngoten perlu cek sampean tompo lamaran kula. Sampean Niki ya ngeten ngomong, mawon. Iya. Ya, Dik. Ya, Dik, ya, Nak. Bapak iki. Niki ngeten nggih, Pak. Pancet Lo Kartolo. Ya apa sih, Pak? Wis Bapak Ridho nak ya ikhlas wis kawin-kawinen. Tapi nek gak seneng ya balekno nang bapak maneh. Iki lah. Oh, lah apa? Ajang-ajang ae. Umpama niki kula silih. Bapak ya napa sih? Mboten umpama kula silih rong dina mungkin kula balekake lho. Bener ku apa Pak? Oh nek ku adakno ngawur ae. Sing salah iku ya Ngono. bapak. Iya wis tak. Tapi aku mekas lo Iya, ya Pak. nek iki wekmu ya bapak ngono lho. Ngene apane? Lu gak ngono. Enak waktu kemanten mangan enak-enak. Iya. Pak iki lho panganane enak-enak. Mangan enak. Oh, be panganan opo kan? Bapakmu ku dayanane barang gembuk-gembukan. Apa? Nek iso iki golekno bantal. Wah, apa mah biodo elek-elek ya, Pak, biodo. Iya, Pak. Wis tak sidakno biodo Bapak wis. Lho sing bagian adang lho nang mburi. Iya iku tau dubur-buru wong ping 4 sing adang iku. Ya apa gelem ta enggak? Omonganmu blabrak ngono iki. Lah iki resmeno Pak wis. Sakniki ngeten mawon Nggih, san. nggih, nggih. Tritung sampean besan. Nggih, kula nggih besan sampeyan. Kula pasrah-pasrah anak kula. Nggih, nggih. Wong panjenengan niki sembarang niku enten sembarang niku enten marga. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, nggih. Wong enak niku mboten kurang jalaran, wong mboten enak mboten kurang marga. Sarane temen-temen wong Kartolo niki pun suwe tunangan kali anak sampean. Lho niki kena diarani wong tuwa kaya kula niku cerongoan. Nosrongan. Awake dhewe. Sampeyan cerongoan. Wis Pak iki diresmeno ta enggak, Pak? Lho tetep nak ayo diterusno. Ya ono. Di sepuro nggih Pak nggih. Aku yo sepurang peno, aku tak nyambut kanca-kanca. Jadi kegagalan iki ya. Tapi Nggih. kon tak kandhani, kon nyambut ta. Iya lang gagal. Bapakmu nyambut sabuk mek sarung. Ngawur ae. Jadi nyambut aku lho. Lapa? Utangmu durung kon sahur. Kang ngono para kanca-kanca sing ngiring-ngiring lho. Kok mantene dhewe sing nyambut? Derek-derek sedaya. Nggih. Kakung mewah putri. Putri mewah kakung. Kok bulet ae sih, Cak? Wong bingung kan dadi manten nak bingung to. Kami di sini
atas nama panitia bal-balan. Deh. Lah, tak keliru. Ayo apa? Atas nama. Kami di sini sebagai ganti daripada Bapak kemanten baru. Ya, malam ini adalah malam selikur. Sik, kok nek gak iso ngekeki sambutan mikir apa? Tolong Ri. Sik, amit Tolong Ri. sampean teraken kula tak teng wingking. Lha apa? Lho, ngawur sambut. Oh. Kok iki Cak Pari. Ngene lho nggih sambutan ngono. Bapak-bapak, Pak. Lah. Ibu-ibu, Bu. Anak-anak, nak. Bapak lek melu ae, Pak. Saya selaku wakil tuan rumah, Pak Pak Tini. Pak Tini. Ini nah. Pada malam hari ini peresmian perkawinan Tini mendapat pasangan kebo. Loh, ya apa sih Cak Pari? Oh, Perkara utang 2000 pasangan keburi. Kartolo. Mudah-mudahan tidak ada halangan sewaktu pun apa-apa. Selamat dan panjang usia. Di samping itu saudara-saudara sekalian, terima kasih. Kok neng ngono do sih? Kayak terus. Kalau terima kasih. Ngene lho, Cak tolong ya. Aku krungu-krungu tau ngrungokno sampean jare sok ngidung. Mosore kate dadi manten dijaluki ngidung rek. Kok anak moro tua ki. Aku cek ayem ngono lho. Ayem betul. Timbangane diolehno, Nak. Mau kemanten kate ngidung iki. Iki bulan bapak. Gak iso bapak. Lho, Moro tuh aku sing iso iku Cak Pari beke. Moro tua. Besan iki besan. sare ono jalukan ya sak karepe ta tinimbang aku gak dikarepi lah. Lho iki panjenengan ujar kewetu nah. Ya apa, Pak? Yen bapak nek duwe anak lanang nek wis dadi kemanten tak kiring gending jula-juli. Sampean sing ngidung nggih, Pak. Ya apa? Sampean sing ngidung. Lho, sak kalang nek gelem ngidung untune bapak iki waras nak. Oh ngono. Ya sembarang ayo. Wadah.